Iki kanggo wujud syukur kanthi ngregengaken swasana lan gawe senenge ngati ya Mah. Sing jeneng wujud syukur kuwi rupa-rupa Nduk. Mula alhamdulillah atur beksan kanggo atur panglipur karo pamirsa kabeh wabil khusus iki panitia penyelenggara ngono. Iya Mah. Anjuk diterusake iki bintang tamune sapa, Nduk? Iki bintang tamune Gareng kelawan Bilung. Oh, Gareng kelawan Bilung. Lan uga iki Mbak Dina saka Temanggung. Iya. Ya, diaturi kanggo ngregengake swasana kelawan hiburan sak teruse. Guyon maton lho, Nduk. Iya. Guyon maton. Monggo katuran kagem Mas Bilung, Mas Gareng, Mbak Dina. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa nikmal nasir. Kuwata ilahi wakil aliyil hakim. Gusti Allah sesembahanku ingkang berguru marang
Nduk, Apa mak iki wajibe aku kowe uga caket kelawan panutanku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngakeh-akeh selawat lho Nduk. Awit kuwi keng bakal paring pitulungan aku kowe kabeh kaum muslimin wal muslimat. iya mah. Monggo selampatipun Mas Dados. Omong. Omong. Ya maksude kuwi iki omong sithik. Aku ket mau wis ngomong kok. Aku biasanya sing ngomong sithik, saiki gentenan kowe sing ngomong sithik. Lah mau wis kowe dhisik sing ngomong. Dari aku dhisik. Lho, kowe sithik gong nganu, sapa kuwi jenengmu? Lah wong balamu dhewe kok ora ngerti jenenge. Ayo, Long. Bilong. Ngomong piye? Wis ngomong apa ngono. Buat. Iki ana apa rame-rame? Genah cetha wayangan kok ana apa iki piye iki? Wayangan acara apa iki? Acarane peresmian layar tancep. Peresmian layar tancep iki lho. Iki acarane apa digenahke takon nek ora. Ya aku ora cetha kok acarane. Kowe ngerti ora? Ora. Ora kok ning ngarep mundur. Ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora? Ora. Ora ya mundur ngerti kok ning ngarep. Kowe iki wong oh. Ngerti apa ora kowe? Ora. Surai kowe iki. Oh. Ora ngerti acarane kok menyang kowe. Lho, Lah aku rene sementing ono tabuhan moni maring. kowe ngerti acarane apa ora? Ora. Ora ngerti. Surai. Oh. Pendukungku oke. Iki bakul sega goreng kabeh iki. Mosok sega goreng. Iki ora ono sega gorengi. Lah iki ora ana sega gorenge kok. Iki bakul sega goreng, Gong. Lah iya. Lung. Tapi ki ora wis sega goreng iki piye? Iya. Tembok digaweke. Kadang ki bakul sega goreng ki sok ora sopan. Lah piye ora sopane? Urung nicipi kok pedes napa mboten? Lho ngaku urung nicipi kok takoni pedes. Piye? Ora sopan maksude ora ngono, maksude menawarkan. Lah yo nawani piye wong aku urung nicipi kok ditawani pedes napa mboten? Ayo mbok ora ngerti aku. Maksude bakul iki arep sing pedes apa ora? Ayo aku ora ngerti wong aku urung nicipi. Ki piye to kowe to? Kadang ki bakul sego goreng sok ora sopan, Gong anu Lung. Kangkong iki piye? Maksude ditawarkan kepada diri Anda. Lah iya. Mau yang pedes apa enggak? Loh, yo aku ya ora ngerti. Wong aku nicipi mangan wae urung kok tawani pedes apa ora. Gak ngomong kok angel tenan. Ora ngomong ya ora usah tanggapan. Ya tanggapan. Engko aku ora iso ngangsur nganu BRI karo Apa? karo Surya Yuda. Lah iya terus apa meneh? Terus karo Mekar. Lah iya. Terus karo BTPPN. Terus
Wah, ketoke kowe apal men. Kowe berarti wah tukang utang iki jebul. Ora utang piye kok? Ora utang piye? Ora mangan, ora utang. Oh, berarti ngendelke utangan. Hidup itu adalah pilihan. Hidup itu adalah pilihan. Bagaimana caranya kita itu berusaha untuk bisa mencapai apa yang kita inginkan. Contohnya yuk bakul sego goreng iki pencapaiannya sangat luar biasa. Nadyan nun sewu ya wong 14 iso dilumpukke ning tetep perendengan community tetep menyatu dadi siji ya to. Nyatane iso wayangan, santunan anak yatim, iso sunat masal. Piye coba? Kuwi nek ora guyub rukun ora tangeh lampun iso nganake kaya ngene iki lho. Iki berarti wong 14 iki. 14. Lah iki keduman piro? Lho kuwi wis pikirane wong 14 ora ngerti. Maksude nek kurang tok tuduhi nggo utang ngono. Wah, iki tibake. Kowe iki marah-mari sing ora apik. Lah wong kok digawe susah. Wong utang kuwi kudu nganggo jaminan. Berarti kowe alas mobil BPKB wis nggo jaminan kabeh. Ora, aku jaminane tetep jaminan semoyo. Hah? Semoyo jaminan. Ya iki sementara 2 minggu engko dadine sementahun kowe iki maksudnya. Lah wis gampang wae wong ditake nek urung ngono ya semoyo. Wong tukang bank ora duwe isin kok. Ngono wae, Truk, ngono sapa kowe jenengmu? Long. Wis gong wis Truk. Wong raimu ki ra cetha kok. Iki lambene Petruk ya to. Iki Bagong kan kene iki. Asline kowe mancak dadi apa? Iki aku Pitruk iki karo Bagong selingkuh karo bojone iki. Ya, Dadi metune aku. Oh, Bagong ki campuran. bojone selingkuh karo Petruk ngono. Dadine metune kowe. Lah terus jenengmu sapa? Ya Gontruk. Hah? Gongtruk. Sapa? Gongtruk. Ayo. Gong truk berarti poh gede banget to kuwi. Lho kok gedhi? Lah cek gong truk lah berarti dadine pol gedine kuwi. Lho kok mau gedhe? Gong bis ngene luwih gedhe. Hah? Gong bis udah truk. Gong teruk. Oh, teruk. Semoyo kowe iki Nggih, dadi wong kok wis gering. Kowe ketoke ora tau mangan kowe, mikirke utang kowe mul geding kaya ngono kuwi. Ning kene iki dirawuhi panjenengan Bapak Sapa? Camat, Bapak Lurah, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek sami rawuh. Mengko panjenengan Bapak Camat badhe kepareng nyawiji karo awake dhewe. Lho. Iki lurah, iki desa ngendi to ngene? Prindengan. Prindengan lha kuwi wong endi we? Wah, aku Tulungagung. Tulungagung. Tulungagung endi coba nek Tulungagung? Tebu Ireng. Tebu Ireng yo kadoan Tebu Ireng. Setunggal, kalih, 3. Sampun kapiyarsa barang-barangan gantal ingkang angka kalih nenggih. Napa, Mbah? Napa, Mbak Murni? Angka kalih napa? Ngidek tigang. Ngidak telek. Ingkang angka kalih menika ngidak telek. Pinanganten sarimbet. Dok. Pinanganten kakung midak tigan. Canelo dipun nah midak telek. Nah, sasampunipun pinanganten putri Amiji samparanipun pinanganten kakung. Miji. Nah. Suci jiwa lan raganipun. Adicara salajengipun inggih menika junjung derajat risang pinanganten kakung junjung ingkang putri. Kowe iki juru sumbaka kok anteng kowe iki ngopo to ki? Ayo junjung. Pinanganten putri hangi teri pinanganten kakung muter-muteri. Ya tangane iki dicelupas tangane. Ya muter. Set. Kiwa. Sampun kepareng nyawiji tumuju wonten ing punggianing tinuju nggih dampar pinastri. Ning lenggah jajar risang pinanganten sarimbit. Kursi ana ora kursi? Kursi. Loro. Siji meneh Mas. Lah. Nah. Inggih menika kursi nyewa. Nah, lenggah wonten gambar keprabon. Nah. Sagung para tamu minulya. Ngene.
sampun kapiyarsa adat widi-widana pinanganten sarimbit dumateng kadang Wiro Pradangga hanyigek ungling gending ingkang katemben kapiyarsa. Menika dalam rangka acara wisuda lengger lanang menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika ndungkap adicara salajengipun iki apa dulang-dulangan ya? Adicara pinanganten sarimbit badhe kalampah. Pertama apa ya Mbak Muri? Dulang-dulangan. Hah? Kacar kucur dumadi saking dele kawak, kacang kawak supados paring pangupa jiwa dhateng kosek dhateng pinanganten kakung dhateng pinanganten putri kanthi ungling gending Puspawarna. Gosek wah pangan iki nganten dremis iki. Gosek. Pinanganten kakung mangken suntak wonten mriki nggih. Miat langening kalanggihan naglar wendamun sara. Adicara salajengipun nggih menika kacar kucur dumadi saking kacang kawak dele kawak kasuntakaken dening pinanganten putri mertandhaken nggih menika wujud pangupa jiwa konjuk kulawarga paripurna kacar kucur kalajengaken Ngombe. dulang-dulangan sik dulang-dulangan iki langsung iki nah dumadi saking menika sekul punar mertandhaken nyawijine ing antaraning kawula lan Gusti tansah manembah tumrap bebrayan ageng ing samangke badhe ngawontenaken jawabipun Mbak Dina kalian Mas Irun. Sampun nggih menika dulang-dulangan kalajengaken ngunjuk tirta aki. Ngunjuk. Pinanganten kakung sampun ngunjuk. Nah, paripurna ngunjuk tirta wening kalajengaken panggang ingkung menika. Nah. Setunggal kalih tiga. Boten badhe awrat anggenipun lelomban ing bebrayan. Angsal pupu. Wis. Salajengipun sungkeman. Konjuk Wiro Pradangga hanyigek ungling gending ingkang tembe kapiyarsa. Sagung para tamu minulya, wontene adicara salajengipun nggih menika sungkeman. Kau konjuk Wiro Pradangga kanthi gending tlutur. Gending tlutur. Mirem-mirem kembang bopong tarate beng ararayungan sungkem sobok sungkem jumeneng nah menika bapakipun kowe dadi ibune nah sungkem kalian Romo ibu pinanganten sarimbit repepeh tumuju wonten ngandhap Kanjeng Rama. Panjenengan lungguh. Nah, panjenengan lungguh. Wonten lungguh. Duh Kanjeng Rama. Kula ingkang putra sampun tunggak dewasa. Kula nyen pangestu dhateng panjenengan. Mugi saged angrestreni kula anggenipun lelombaning bebrayan Kanjeng Rama. Iya Cah Ayu. Bakal tak pangestoni opo kang dadi penjaluk.
Muga kowe dadi keluarga kang bagya mulya. Keluarga kang kabagian. Paripurna sungkeman iki kok nek suwe-suwe mah dadi gringgingen. Paripurna sungkeman terus apa? Sampun paripurna konjuk wong tuane kon jagong meneh. Ah, legah. Mas gak ada yang nyumbang itu. Mengko kuwi menengo nganten. Nggih Mas, nggih. Sumbang salaman. Menang mengko. Mau sumbang duit. Iya. Paripurna adat widiwidana ingkang sinengker wonten ing printingan. Kalajengaken pasrah panampi, kalajengaken doa penutup. Pasrah panampi ingkang badhe dipun sulih sarani dhateng Mas Petruk. Wedal so panginan kula aturaken. Matur nuwun tanapa acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Iki piye wong Piye? ono salam kok malah cengengesan. Pasrahke. Aku pasrah wis. Pasrah. Ah, matur nuwun. Salam sithik. Wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu badhe kalajengken adicara panampi ingkang badhe sulih sarani kalian Bapak Mbilung. Wedal saha panggilan kula aturaken. Matur nuwun prawa acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wal mursalin amma ba'du. Dumateng para sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten. Langkung-langkung dumateng Bapak Lurah, Bapak Kades, Bapak Camat ingkang rawuh. Kawula mboten saged matur napa-napa kemawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nggih. Kula saking BRI menika sampun titi wancinipun bayar. Mbok sik Mas, engko dhisik aku lagi acara. Hah? Aku lagi ana acara. Ya engko nek sampun kok diurusi utange ya. Ya engko sing. Wong nyambet gawe kok ndak tak utang-utang. Lah wong urung ngono ki piye? Engko ning omah karo bojoku. Ya. Bojomu karo aku. Lah ya engko nek aku ora iso ngangsur silian dilo. Ya. Mekaten ingkang saged kawula. Es teh. Piro Mas? Piro? Iki 500 Mas. Utang. Goblok ngono. Viral langsung. Ya Mas. Wis. Mekaten ingkang saged kawula aturaken. Waalaikumsalam. Kula saking KSP Mekar. Niki sampun titi wancinipun. Ngene sik lho Mas. Piye? Iki sakjane aku urung ngono. Hah? Aku urung ngono. Ya wis urung ngono sesuk ora apa-apa sesuk. Ya sesuk. Ngapure ya Mas. Ya ora apa-apa. Kawula bali malih. Assalamualaikum. Meniki saking Surya Yuda. Anu Mas, sertifikate mun teng mriko dibeta mawon. Oh ya. Baik. Ya, baik. Kula menyerah. Oh baik. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, kawula amung masrahaken si bocah niki monggo dipun gulawentah wonten ing daleme Bapak. Iki bapane sapa iki jenenge? Sukir. Muga-muga anak kula teng mriki bermanfaat kangge jenengan, ajeng ditunggangi nggih monggo. Wong pasar kok ajeng ditunggangi. Jaran be. Nek ora ditunggangi ya arep piye? Ya wis. Lah iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya maksudnya kuwi sing ngon salam kok assalamualaikum waalaikumsalam. Salam hukume wajib dijawab kok. Iya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Adicara salajengipun nggih menika donga panutup ingkang badhe dipun sulih sarani dhateng Rama Kyai Tobil. Pedal panginan kula aturaken. Nek Kyai ora kaya ngene, Kyai iki ora. Nah, iki jenenge Kyai. Ngono. Wong ki jagelan ki kreatif. Ayo. Prawa acara. Siap. Menika doa penutup kawula pimpin. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kurang fasih, kurang fasih, kurang fasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang fasih, kurang fasih. Coba. I. Oh, ya wong ompong kok ya wis. Ngawur no, ventilasi iki utuh ompong. Ya wis salam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli salam ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salam. Hah? Oh. Cek urip kok. Wah, secara Baleni iki. oh yo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Masa mati meneh. Cek urip kok. Wassalamu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekatan ingkang saged kawula. Donga apa? Kuwi iki donga apa? Ah, iki lolos. Iki duduk yai ning garangan iki. Wes. Adicara salajengipun nggih menika salam-salaman kunjuk pinanganten Sarimbet supados jumeneng sawetawit. Monggo paring salaman kunjuk pinanganten Sarimbet. Anu Mas player niku lagune pengantin baru. Pengantin baru Mas. Nggih. Salam-salaman mangkin ugi ingkang wonten mriki saged salaman wonten mriki nggih kalih nempong niki manten wedok niki. Nah, wis monggo. Niki. Ya. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan yang berbahagia ini sudah diresmikan adalah pernikahan Mas Kiron dan Mbak Dina Marsanda. Terima kasih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jaya tetap paguyuban penjual nasi goreng di Bandung. Tepuk tangan. Assalamualaikum. Alhamdulillahirabbil alamin. Subuh. Sagung para tamu minulya, kula minangka pambiwara wonten ing kalodhangan dinten sapunika, manten menika sampun menggah mantep tur paten tumrap agama lan ugi negara. Ngaturaken gunging panuwun awit panjenenganipun sedaya warga masyarakat wonten ing perintingan sampun dipun sekseni nggih. Menika Mas Kiron kalian Mbak Dina resmi dados pengantin. Tantunipun anggenipun kula paring acara wonten karo danten menika kathah klepatan jogi rangan mengkono nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga iya. Untuk ini adalah session yang berikutnya foto-foto Mas. Oh ya foto-foto sik. Foto-foto Mas. Foto. Ya. Foto silakan. Ini gayanya jangan begini gayanya. Agak miring dikit. Ya. Nah, betul. Siap. 1 2 cekret. Ah iya, terima kasih. Ini yang manten wedoknya jangan mendel-mendel. Ada apa? Tatap-tatapan muka. Siap. Tatap-tatapan muka. Anda mesti mau melukok ya lihat mukanya ini ya. Iya, saya juga. Ya, siap. 1 2 siap. Terima kasih Mas Kiron. Luar biasa. Mau duet lagunya apa Mas Kiron? Bersama istri nggak apa-apa ya? Jambu alas. Ya. Terus dados. Jambu alas yo.
Mas. Oh iya iya. Naming iya, gojekan bener. nggih. Ampun diambil hati nggih. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten namung gegojekan. Cie, Mas Kiron. Jane niki di ngeten terus kali ditekak ngeten Mas. Set ngeten Kowe niki. mati. Oh malah KDRT. Nggih. Iya, Mbak Marni mau nyanyi satu lagu. Oh siap. Ini namanya Mbak siapa ini? Marni. Hah? Hatimu siam. Oh, berarti adine puasa iki. Hatimu siam. Apa siam puasa? Ya wulan siam Ramadan. Siam nang aku bakul cimol kok. Sumi bret angin ratri lamunan. Pacar aku di sini aja sama aku. Biar Koyok pakutan gatel lagi. malah saja iki. Enggak apa-apa, ini biar wajahnya itu semrawut tapi lah cinta. Iya. Ya, cei. Cie. Hah? Cie. Kok Biasanya cai-cai? cei Mas. Monggo Ibu Siam. Nah, Monggo Bu Siam, Mbak. rada tengah Bu. Iya sambet. Oh, iya apik iya. Iya, mik barang milih sing apik ya. Bu Pancen Marni mau wong pakai wadon milih mik ya sing apik. Ya. taruh depan sini bagus loh. Nih, Kowe bros ngono. Ora kena sembrono. Siap, Bro. Siap kuwi hormat. Hadap ke belakang. Hadap ke belakang. Gerak. Berkungkung, gerak. Iki mah set aja ngono. Persani penonton nih. Nah, sing apik. Lah. Kil ngeju. Sikil tengen maju. Nah. Kil wotut. Sikil ki won nututi. Nah. Angkat kaki kanan. Melet. Nah, sip. Wis, ayo nyanyi Bu, monggo Bu. Nggih. Oh yes, balik. Balik, gerak. Lamunan Mas. Sabaraha di dia nganu. Balik gigal orang balik ngono. Menuduh. Balik koyo semula. Menuduh nada dulu. Oh, Somripe. Sumprit anyis temen iki kawane. ya. Rati mriki Bu. Sumripit angin rati tansah manteni setya njenengi ati awan-awan kenangan sulo ing wangi sepi tansah Yo dikancani kuwi. Dikancani. Yo Mbak Dewi Persik. Iya
wah suaranya juga. Lah kowe arepene ndi, Din? Kok malah nyepaki Suroto wae. Sapa mau? Kirun. Oh, Jul malah. Ki parane iki. Mas Kirun. Ya iki nak iki gawe nak. Iki karepe digebiri dhisik nek ora ngono. Ayo Mas Kirun wis luar biasa Mas. Golek opo kae rono-rono? Arepe ngopo kuwi arepene ndi? Ucul kae ucul. Ya Reng, Gong. Nggih. Iki guyon maton diteruske. Siap. Atur panglipur kagem Kowe arepene ndi kowe? Komunitas nasi goreng. Nggih. Mau ana Sidake Mbak Dewi kene. pangandikan Pak Camat. Nggih. Bersake manunggal. Nggih, Pak Camat kala wau ingkang wonten pundi nggih? Sampun kondur. Oh, sampun kondur. Nggih, Sugeng Kondur. Sugeng Kondur, monggo nggih. Iki lanjut hiburan. Yo, diteruske hiburane. Mas Gareng ini kerawuhan Bapak Bupati. Weh, Bupati ngendi? Banjarnegara. Bupati ngendi? Bupati Banjarnegara wedok ngono kuwi. Ini katanya nyalon kok. Hah? Nyalon. Nyalon apa? Ya nyalon enggak tahu ya Pak ya, ini Pak Bupati ya. Iki Bupati Lamongan gitu Idin. Lamongan ayam goreng iki pinggir dalan. Belambangan. Belambangan. Ya. Aku di sini enggak apa-apa ya. Iya enggak apa-apa. Aku bosen sama yang itu wong enggak ngasih duit tok, aku males. Ngono ya. Sama ini aja. Wong wadon iki ngono kok nek karo duit kaya nganu gas tang listrik pulsa. Lah kok iso? Salbone kurang moni ae. Tit dina-dina. Yuwun tit. Iki diaturake mumpung isih ana wektu. Lagune apa, Din? Lagune kuwi ditawani ibu-ibu. Tak tawani ya. Nggih. Bu, minta lagu apa nek enggak minta lagu tak antemi dari satu. Kok malah ngancam wong. Oh, Caping Gunung. Caping Gunung. Ya. Aku jogetnya saja ya. Ya, Caping Gununge mengko karo Mbak Nisa. Ayo kowe maksudnya joget ae kok. Ya Mas, Caping Gunung Mas. Karo Mbak Percil apa sapa? Percil. Nah, Mbak Dewi. Wong kok isih SMP dadak milu wayangan barang ta kowe iki? Ngesuk krainan. Sik urung mangkat. Urung mlebu ya, isih libur. Sik Selasa mangkat. Ki bayar SPP besok. Wedok cilik kaya ngene ya. Dibawani ora? Ngagem bawa napa mboten? Kula mboten bawa napa-napa. Dibawakan enggak, Pak? Teges iki bawa. Dibawakan enggak? Oh. Pakai bawa tak kira enggak? kon gawa apa, ora gawa apa-apa. Oh. Aku rene arep njaluk. Langsung bayar apa priwe? Bapaknya tidak mudeng. Tidak berarti tidak pakai Tidak pakai bawah. Tidak pakai bawah. Iya bapaknya tidak mudeng. Pakai telur enggak, Pak? Pakai telur. Pakai telur. Spesial ya. Sego goreng. Lah iya iki timane sego goreng kok. Ya, monggo. Aku joget sini ya, Mas ya. Kancani no kene kancani. Karo golek sangu Mbak Dina. Iya. Jor kelingan. Jarane
Aku nemu leluhur. Leluhur. Kowe ora kena sembrono. Oh, itu leluhur pepunden kowe. Harus dihormati itu apa leluhur. Ya. Hormat. Gerak. Ra kena. Siap. Gerak. Ya. Cegat, gerak. Ya. Ya. Oh malah ngono. Asmane Bapak sinten? Kula Kapul. Katul. Kapul. Katul umpan pitik ngono. Ya Kapul. Kabul. Kapul. Kapul. Hakul yakin. Kapul. Oh Pak Pul. Pak Pul. Kapul. Kapur siri. Kapur siri. Sakur. Sakur. Kabur. Wis ora cetha Mas. Sakur. Sakur. Sakur kok dadak muter-muter ning kabul, kapur. Sakur bisa. Syukur. Maaf ya, pemudan. Iya, apapun. Maaf guru. Syukur bisa Jaipong ke Mas. Gotong royong nyambut gawe. Matur nuwun Mbak Dewi karo sapa iki? Farah. Kok aja dicego iki kesepuan iki. Jare sesepuan apa mau pepunden. Kursinya itu keliwat. Tadi lah aku lagi gini toh njuk Mak sret gitu malah keplorot.
Ya wis, Reneo. Bapak mau nyanyi enggak? Waktunya ada enggak Pak Dalang? Ada. Yo isih diteruske Ya. lagu rong lagu. Spot dulu ya, spot dulu. Ya, spoti Mas, Mas Rohim. Spoti Mas, spot. Wani nek karo iki truk nganu sapa jenenge Ulung? Ketua panitia. Sapa jenengmu? Ketua panitia. Nyun sewu padalan iki. Iki ketua Oh, nggih. panitia Juban-ban iki. PC Bandung. Ngantuk dadi rada error. Nggih. Nggih matur nuwun nggih. Nggih. Lagune napa Mas? Nggih matur nuwun. Piye turine ajeng nembang. Kowe nyanyi dulu. Napa ajeng manten-mantenan malih? Aja iki ketua panitia iki ora sembarangan. Napa, Pak? Ya, Nggih, siap. Lungi Ini tengas. kalau salah nanti potong bayarannya ya. Mbak Nisa. Potong. Ya, siap. Yuk, Mbak Nisa yuk. Ini Ya. beras dari Mbak Dina istirahat dulu. Oke. Ibu Waketupel. Ya, wakatupel. Wakatupel di dia. Waketupel ki apa to? Wakatupel itu apa, Pak? Koning buri. Oh, godeng buri. Ya, we. Oke. Nah, Mbak Nisa sinareng kalian Mbak Nisa. Lungi tengas moro. Nah, Jan lagu menyentuh. ini sama Mbak Nisa nada Jadi duet. lagune mentuh lah. Ojo, Pak. nek iki. Bahaya kuwi. Menyentuh sepisan meteng ping 4 kuwi. Koyo padake opo wae. Mbak Nisa, sayangku. Ya. Siap ya sayangku ya. Iya. Kita menjalin hubungan sudah lama. Tak tinggal bali. Nggih, Pak, nggih. Pun. Kuanen kowe. Ampun mutung, Pak. Nggih. Niku Kula mutungan. ya. Monggo Mas Rohim. Asik.
Matur nuwun. Nggih, Jawa sami-sami Bapak. Secara tidak sengaja Ya. seragam kita warnanya sama. Iya, ya. Ini suatu